Niku diparingi kaya-kaya rada angel kenang santet, angel kenang tenung. Monggo diapalaken, ora nggo wiridan. Kula lagi masak martunis. Pun Gus Uli Nuha. Ananging sakderengipun pangaosan Kak Lampah, kawula selaku pranata adicara wonten ing dalu punika saking awal dumugi akhir kathah kalepatanipun, estu kawula nyuwun agunging pangapunten. Kawula akhiri, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Gus Uli Nuha, waqta wa makanan tafaddal. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niya wa li kulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh, wonten si pondok Sapu Angin nggih nggih. Sawangan Punggelan Banjarnegara. Ingkang tansah kawula hormati Al Mukarram Romo Kiai Mukhlisin Amar, Al Mukarram Romo Kiai Suryanto, ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Subakhi, Romo Kiai Dullah Hambari. Lan ingkang tansah kula hormati para santriwan santriwati soho wali santri ingkang tansah kula hormati. Ingkang berbahagia keluarga besar Mas Miftahul Arif kalian Mbak Basirah serta anak lanang Dik Hasbi Khairul Anam. Muga-muga dadosaken lare ingkang saleh, lare ingkang alim, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Allahumma. Lan ugi keluarga besar Nurus Syafaah saking Punggelan ingkang tansah kula banggakan, Ranting Sawangan, Suriah Tanfidyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU, jajaran panitia ingkang tansah kula hormati, mboten katalompen pemerintah desa ingkang rawuh secara pribadi, Bapak Lurah Hengki sajonjang perangkatipun ingkang tansah kula hormati, kula muliaken, lan mugi-mugi kita sedaya dipun muliaken kali Allah, dipun jagi kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya rabbal. Sareng-sareng kula dherekaken manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Dene solawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun milai dunya prapting dilahan benjang. Allahumma ya rabbal. Allahumma salli وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها أهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على صاحب البشرى بها وأهلنا وأولادنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع ومعلمينا وطالبتنا من يومنا يوم الآخرة. sholli ala Muhammad. Dek hasbi khairul anam. Setiap anak lahir nang alam dunya. Nggih, nang alam di? Nang alam dunya. Kula jenengan nalikane manggon alam rahim. Wetenge ibu, kandutane ibu umur 9 tahun, 9 bulan. Kesuwen nggih, suwen. 9 bulan sempurnane 10 dina. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setiap bayi, bayine gula, bayine Pak Miftah mbien, bayine Pak Presiden, bayine Pak Gubernur, bayine Ibu Bupati Banjarnegara, bayine Gus Wahid Wakil Bupati, sedaya derajat pangkat sing saiki diemban biyen menungsa bayi rupa bayi tur pada bayi. Bayi lahir saka weteng biyung ora langsung katrokan, ora langsung kelambenan, ora langsung katrokan, ora langsung kelambenan, ora langsung dasteran. Blejet kabeh pada ora nganggo apa-apa, ora duwe apa-apa, ora paham apa-apa, ora ngerti apa-apa, ora bisa apa-apa. Bisane bayi gede maju gede diparingi kekuatan kali Allah, kekuatan nggo ndeleng, nggo krungu, nggo ngomong, nggo matos ilmu, matos rezeki, diparingi kekuatan supaya duwe apa-apa, ngerti apa-apa, paham apa-apa, bisa apa-apa, bahkan nguasani apa-apa. Tapi setiap bayi rupane pada. Kadangkala ibune sing ora percaya, bocah kuat, ayu temen anake sapa, anake dhewek, anake sapa. Jan bocah kok pinter temen, ganteng temen, ayu temen, irunge tiru sapa, tiru wong liwat mbok. Setiap bayi pada umur 4 bulan itu namanya pendidikan prenatal. 4 bulan lahir nang kandungan, manggon nang kandungan, 4 bulan, mundak 7 bulan, nek secara urutan nganggo umur 40 dinan. 40 dina pertama bayi rupane banyu suci. Mundak 40 dina kepindo rupane getih blondo. 40 dina ketelu rupane daging blondo. 40 ping 3 genep 120 dina, etungan gampangane 4 bulan. Bayi rupane janin umur 7 bulan akas. Umur 7 bulan atau sempurna asline umur 4 bulan wis diparingi roh kali Allah. 5 bulan 6, 5 bulan tua, 6 bulan 6, 7 bulan tua. Bayi 7 bulan tua, termasuk gula. Bayi 7 bulan lahir, mulane tua. Mulane tua. Bulan iki prematur. 8 bulan 6, 9 bulan tua, 10 bulan 6, 11 bulan tua, genep setahun 6. Ibu batin lho dene nang wetangan suwe temen betah. Wonten. Bayi paling cepet niku lahir saged niku 6 bulan. Bayi paling suwe nang wetengan umur 4 tahun. Arep jajal monggo. Ngoten nggih. Setiap bayi metu saka weteng ibu pada bayi. Umur sedina, 2 dina, tekan 7 dina. Tugase Pak Miftahul Arif, tugase Bu Basirah. Sing paling utama adalah jenengi bayi, jenengi bocah, memberi nama sing apik, jeneng adalah doa. Ana rezeki syukur-syukur akikah. Cara Jawane kekah. Akikah maknane rambut. Akikah maknane rambut. Diketok rambute nalikane bayi umur 7 dina. Sing utama dijenengi krihin, mergane akekah sesuai karo kemampuan. Tapi nek jenengi bocah, tumrape wong tua itu adalah kewajiban, tumrape anak itulah hak anak. 7 dina bayi urung dijenengi, anak saged nuntut dunia akhirat maring wong tuane. Niku umur 7 dina. Ana rezeki kekah. Anak lanang kaya De Hasbi Khairul Anam, wedhuse pinten, Bu? Kalih. Anak wadon setunggal. Nek dicicil kepriwe? Siki loro disit misalnya. Saged dicicil, misalnya pas lahir ana rezeki mung tuku wedhus siji. Wong nyatane wedhus larang, ora kaya pitik. Wedhus jutaan, ngaten? Wedhus jutaan, wong lahire De Hasbi Khairul Anam Mas Miftah misale. 7 dina dijenengi, ana rezeki dilalah cukup nggo wedhus siji, mboten napa-napa, akikah rin. Ana rezeki let pirang bulan, ana rezeki let pirang tahun, disusulna wedhus sijine. Dadi dicicil mboten napa-napa. Niku anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Memang afdole umur 7 dina. Mengko rambute bayi 7 dina dipotong, diketok, rampung diketok, dipotong, ditimbang. Pira bobote rambute bayi? 10 gram. Mumpung si bayi rambutnya setitik tur tipis. Hitungane gram, nek rambutnya nyong kan 3 kintal. 3 kiloan antarane, pokoknya pirang-pirang ons lah ya, meh sekilo paribasan. Lah niku pirang gram? Bayi rambutnya tipis tur cendrek, timbang, potong rambut, timbang. Kemampuan dilakoni. Mboten nonton kemampuan, mboten usah, mboten napa napa. Sing utama jenenge bayi. Diberi nama sing apik, nama adalah doa. Tunggal. Ana rezeki kekah. Apike tanggal pira? 7 dina kelahiran. Ana rezeki dilakoni. Ora umpamane kepriwe? Lah Mas, wong nyong babarane biyunge nyong, bojone nyong belas pirang-pirang ragate. Misale mundur kepriwe? Ngendikane Sayyid Sabiq, monggo mundur nang umur 14 dina. Berarti umur 2 minggu. Oli ngakikah, tapi nek jenengi tetap umur 7 dina. Oli ngakikah umur 14 dina berarti 2 minggu. Nek ora 2 minggu, umur 3 minggu 21 dinane. 3 minggune urung mampu, sedurung balig. Ewatene urung balig, wis balig urung mampu juga, urusan deleng tanggalan. Kapanpun boleh, boleh. Tapi afdole akikah sing dikeka memang bocahe, sing ngekah wong tuane, sing oli ganjaran wong tu. Karena akikah kewajibane wong tua tumrape keturunane. Karena sing mikir kekae Hasbi mestine Pak Miftah karo Bu Basira. Mas Hasbi, De Hasbi ora mikirna ngekawake dewek. Itu urusane wong tua. Kenapa? Karena mengko umpama De Hasbi nantinya nikah punya anak, sing dipikiraken ngeka putra-putrane De Hasbi mengko-mengkone. Gitu urusane wong tua nggo anak-anak rupane akekah. Ewatene wis gede, wong tua tidak ada kemampuan akekah, ngeka awake dewek mboten napa napa. Tapi perkara akekah adalah urusane wong tua untuk lare-lare pun umur 7 dina nek mampu. Nek mboten 14 dina, nek mboten mundur 21 dina, nek mboten sing penting sedurung balig. Ewatene wis balig, wis jenggotan kumisan gede tua kaplak. Kepriwe? Mboten napa-napa. Misalnya seumure kula 25 tahun atau 30 atau 35 atau 50. Misalnya si duwe wong tua, dikekan nang wong tua umur 40, 50, wong tua umur 80, kepripun? Angsal-angsal mawon. Tapi saran kula cukup syukur akekah saja, syukuran akekah mawon, rosa nganggo acara ngundang-ngundang bayi ini digeletak nang dhuwur jarit, potong rambut, ora usah. Ora usah. Setunggal. Terus akekah daginge, Bu. Daging akekah afdolipun, nek bapak-bapak ngrumat kewan kekah wedhus, daging akekah niku usahakan nek itu adalah hewan kekah, usahakan balunge wedhus aja gampang diremuk. Maksudnya pas tetel ngrumati wedhus, bapak-bapak ngarat daginge, usahakan lep tetel wedhus, usahakan misah balung karo balung aja pas tengah-tengah balung, usahakan pas ros-rosane. Usahakan pas ketemu balung karo balung engsel nggih Pak, cara lawang nggih, engsel ros-rosan sendi cara menungsane. Manusia cara Imam Ghazali ada 360 sendi. Seawak niki kulon jenengan balung ketemu balung, engsele menungsa balunge ana 360 sendi. Tapi sendi sing paling sering lara sendirian. Eh? Sendi sing paling sering lara apa Mas? Sendirian. Kasihan deh lo. Masalah. Masalah. Kot sapa wong nek masalah masalah. Nampa siksa kubur, dihimpit bumi, dibakar genine neraka niku saben ros-rosan kulon jenengan pertil-pertil tugel karepe ambrol, karepe dewek-dewek. Mulane Bu, mumpung selagine si urip nang alam dunya, wong sing nang alam kubur sejatine mereka padang gembor turun jerit kepengin urip maning nang sapu angin. Lho iya, kepengin urip maning nang sawang, kepengin urip maning nang punggel. Quran sing dawuh kok Bu. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla inna kalimatun huwa qailuha. Wong sing manggon nang alam kubur, Quran sing dawuh. Wong sing manggon nang alam kubur nang ruang tunggu rupane alam barzah, alam kubur urung teng swarga neraka dereng, teng alam kubur ngenteni dina kiamat. Kiamat kabare dina Jemuah. Ngesuk apa ya? Jemuah ngesuk urung, jemuah ngarep. Jemuah ngarep urung, jemuah ngarepe maning. Jemuah ngarep urung, jemuah ngarepe maning. Memang sing ngarane kiamat kan dibagi loro, ana kiamat kubro gede, ana kiamat sughra, kiamat cilik. Kulon jenengan rusak diweten-wetene karo kiamat gede. Wong kajang nang TikTok akeh kabar kiamat akan datang 26 Maret 2006 pira 2026. Aja nggugu iki mbiyen 2012 ya ora kiamat-kiamat. Harus nggugu sing kaya niku. Sepira amal kulon jenengan dadak geger ngurusi kiamat. Sepira amal kulon jenengan nganti ribut fokus kapan-kapan kiamat nganti ora kober, nganti ora ngerti ngalampahi amal-amal nggo sangu ngadepi kiamat sughra. Napa? Pati kulon jenengan. Wong mati ora kudu kenang flu burung. Wong mati ora kudu kenang stroke tronton. Wong mati ora kenang darah tinggi, ora kudu darah rendah, jantungan ora kudu. Ora kudu angin duduk, apa maning angin ngadeg. Lagi angin duduk mesti ini Pak. Masya Allah. Wong ketibanan pulpen mati wonten Pak. Pulpennya setrek. Mulane ora kena nggo guyon, ora kena nggo ribut, ora kena nggo debat, kulon jenengan mempersiapkan urusan ribut kiamat gede. Srengenge terbit kang kulon misale kan kudune terbenam kang nang kulon, lagi terbite kang kulon. Apa maning? Tekane Dajjal. Apa maning? Imam Mahdi dan sebagainya. Urusan mikir kaya niku. Kiamat sughra kulon jenengan, malaikat Israel mengintai kulon jenengan. Ki kabare Israel wis tekan prapatan Punggelan. Mulane kulon jenengan rosah ribut geger, kulon jenengan kantun donga mumpung selagine urip nang alam dunya, ingatase wong sing nang alam kubur bae kepengine urip maning nang alam dunya kalimate rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Ngapa wong pada ngembur Gusti, kula kepengin urip maning nang sawangan, urip nang alam dunya ngapa? La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Bakal nglakoni apa-apa ngamal-ngamal sing nalikane urip nang alam dunya pada ditinggal. Wayahe adan ora liga babar blas, wayahe adan si jedak jeduk jedak jeduk, si dolanan ngeng ngeng gawe gawangan, adan berkumandang ora gubris suarane adan. Mulane, Bu, kandani teng lare-lare. Besok kapan nek bocah-bocah arep gawe umah, usahakan wong nek dadi tanggane masjid, tangga musola, tangga masjid, tangga musola, kue abot sanggane. Mulane kula menyarankan, Mas, nek arep gawe umah ora usah perek-perek masjid, ora usah perek-perek langgar, sing perek kuburan. Nggih, sing perek apa? Sing perek kuburan. Mergane wong kok dadi tangga masjid, tangga musola, ana adan ora gelem mangkat samparan, ora gelem gregah mangkat maring langgar, apa yang terjadi? Biyen wonten kisah Mbah Sayyidina Abu Bakar ketika badhe nyolati jenazah sareng kali Kanjeng Nabi, kon pas lagi badhe disolati kok mayite obah. Apa wis urip mboten pun sedam pun pejah, bareng dibuka kaine, bareng dibuka penutup mayite, jebule mayite lagi digubet karo ula. Alhamdulillah. Digubet karo ula. Ulane ora menggubet, nyokot gulu sebelah tengen. Akhirnya Mbah Umar ora serantak kepengin gebuk ulane. Badhe digebuk karo Mbah Abu Bakar, badhe digebuk kali Mbah Abu Bakar nggawa gitik, nggawa pentong, ulane kersane Allah, ula ya makhluke Allah, wong niku ciptakane Gusti Allah. Delalang ngomong, niki kersane Allah ngomong, wadul ngomong, "Aku duwe salah apa, wahai Abu Bakar? Kenapa aku harus digebuk, dipentong?" "Sampean salah, wahai ula." "Lah, salah gua apa? Mayit arep disolati, dening dadi digubetan, apa maksudnya? Apa-apaan?" "Aku mung saderma diperintah nang pangeranku. Aku mung saderma diperintah, diutus dadi duta kelawan pangeranku Allah. Aku mung saderma dikongkon. Nek arep nyalana aja nyalana aku, nyalana sing ngongkon aku." Sing ngongkon sapa? Pangeran. Sing dikongkon ulane kon gubet mayit. Lebisane mergane selama hidupnya mayit niki duwe salah telung perkara nalikane urip nang alam dunya. Apa kesalahan mayit sehingga mati ini digubet ula? Ulane wadul siji, yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kupingin dina-dina krungu adzan tapi samparan abot, aras-arasen, ketungkul HP-an, ora gregah mangkat salat berjamaah senajan paribasan dheweke kuwi tanggane masjid, tanggane musola. Sing jenenge tangga masjid, tangga musola pira? 40 umah ngalor, 40 umah ngidul, 40 umah ngetan, 40 umah ngulon, bahkan iringan sisan. Mulai sing iring, lho nyong ora ngulon ora ngidul, Mas, iringan. Kepriwe? Sami mawon. 40 masaka masjid tangga kiwa tengen niku dadi tanggane masjid, tanggane musola. Siji kesalahan si mayit nganti patine, yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kuping dina-dina krungu adzan, dadi tangga masjid, tangga musola, ning ora tau gregah mangkat salat kanthi berjamaah. Loro, wala yu'addi zakata. Apa? Wonge babar blas ora tau gelem ngetokna zakat. Apa maning sedekah sing wajib bae babar blas. Niki wonge medhit, wonge pel, wonge betit. Sing nomor 3, la yasma'u qaulal ulama. Ora tau gelem mendengarkan pitutur becik, pitutur luhur, karepe senenge bantah dawuhe para ulama. Bantah dawuhe para kiai. Walaupun, Bu, tingkatan keislaman kula jenengan nang sawangan dibagi dadi telu. Monggo jenengan milih, jenengan kula posisine tang pundi. Siji diarani Islam kamil. Kamil niku napa? Sempurna. Islame para nabi, Islame para wali, Islame para ulama niku Islam kamil. Nomor loro, lah niku Islami kula. Napa? Islam naqis. Napa niku? Islam sing serba kekurangan. Contohnya apa? Sembayange jalan, nyolong peleme mlaku. Nah, niku kula nggih, kula. Sinten, Bu? Ah, nggih. Salate mempeng ngrasani wong mempeng niku kula. Sinten, Bu? Ah, niku. Niku Islam yang serba kekurangan kados dene kula niki. Nggih, Bu nggih? Lah ya ora usah cerita nang wong, cerita nang awake dhewek. Niki nggih. Sing nomor 3 diarani Islam murtad. Apa kuwe Islam murtad? Udu murtad, nek murtad metu, tapi nek Islam murtad mlebu Islam ning ora gelem ngamalaken perintahe Islam. Dan jenenge hamba, jenenge abdi, jenenge kawula ya kudu manut karo sing dingengeri Gusti Allah. Salat, salat, ngaji, ngaji, guyub rukun, guyub rukun, aja mbalelo. Apa mbalelo niku? Balela, ha? Berontak nih Mas, berontak. Nah, kayak cara keraton kan balelo, berontak. Nah, kudune kon manut ora manut. Lah niki wonge ora gelem nglakoni. Tapi ngapunten dibagi loro. Siji Islam murtad i'nan, nomor loro Islam murtad kislan. Kislan dari kata kasal, artinya apa? Males, aras-arasen. Ono adan ora gelem salat tapi alasannya alus. Contoh, hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Anak adan tanggane mangkat salat jamaah, anak tanggane dijak salat. Kang wis adan, yu mangkat jamaah yu. Nolak tapi kalimatnya alus. Ngapurane Kang lah, engko ya nek cicilane wis rampung. Dadi nolak tapi alasane alus tur amoh, omongannya kepenak walaupun nolak tapi omongannya alus. Urung gelem nglakoni ibadah tapi omongannya alus, gue nikmati cara Mbah Nawawi tetep disolati kaya umume wong Islam, nikmati tetep disolati kaya padatane wong muslim. Sing bahaya nomor loro, Islam murtad iknan, kasar, emosian, jengkelan, omongane atos. Dijak barang apik tapi omongane atos. Dijak barang apik tapi emosi, tapi kasar. Hayya 'alas shalah. Kang, aja ngangeng-ngangeng bae, ayo sholat jamaah yuk, wayahe pada maghriban yuk. Nolak tapi kasar. Sholat-sholat ngapa? Sholat yang melarat ora yang melarat. Nganah kowe bae. Sholat-sholat apa? Sholat-sholat model apa? Nah, omongannya atos, bahkan ngenyek Islam, bahkan ngenyek sholat. Kasar omongane, niku ngapunten nganti mati. Si modele kaya niku, atose kaya niku, kasare kaya niku, ora gelem nglakoni ibadah atos omongane, ngapunten cara Mbah Nawawi, wong model kaya niku nek mati ora usah dikubur. Iya nek mung dibuang Mbah Nawawi dawuh, ngapunten rada kasar Mbah Nawawi. Napa? Kon timpakna asu. Lah, kepripun cobi? Men mandan alus nggih, men mandan alus. Timbakna segawon. Ibune ngerti segawon apa mboten? Ngertos nggih? Kon timbakna jare miki asu kasar, timbakna segawon. Kadang kala gawe jeneng bocah, kadang kala bocah asal Jawa dijenengi Michael Segawon. Hah? Kepripun nggih? Wong Jawa niku asu niku kasar. Tapi wong jenenge arep kepriwe? Lah iya. Lah wong jenenge kayak jeneng apa? Guguk. Nah, memang kasar orane kuwe tergantung karo intonasi gaya bicara. Kasar orane niku tembung kasar ora niku juga napa? Intonasi gaya bicara karo model kalim mate. Ini kan lagi bahas Ilmu. Udu ngarane wong kaya. Ngoten nggih, kon timbak napa segawon. Tapi niku rada atos cara kula nggih rosa kasar-kasar ya cukup timbakna dibuang kolam lele dumbo. Jadi cukup ngompan lele. Lah kepripun wong kula jenengan nderek-nderek urip nang alam dunya ora dijaluk ora njaluk kon nglampahi kabeh dijatah kali Allah, kon syukur nyang Allah lantaran sujud ku abote masya Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nyembah ngawula ngenger kalian Gusti Allah. Mula Bu, kula jenengan niki memang kula pribadi akeh dosa, kula jenengan akeh luput, tapi cara dawuhe Mbah Kanjeng Nabi ing dalem donga Sayyidul Istighfar kon aja fokus nang akeh dosane tok, tapi juga ngeling-elingi nikmate saking pangeran. Mulane kalimatnya napa? Abu ulaka binikmatika alayya. Apal nggih Sayyidul Istighfar nggih? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nang riku wonten kalimat apa? Abu'u laka bi ni'matika alayya. Maknane napa? Kula jenengan misale lagi bludrik, lagi akeh masalah, Gusti kula dosana kelupute Gusti, kerasan dosa leres, kerasa salah betul, tapi aja mandek nang kono tok, aja mung sing deling-eling dosa-dosane tok, tapi juga ngeling-eling nikmat peweyane saking Gusti Allah, ben wong niku ana syukure. Kaya ngapa? Kaya ngapa? Kula jenengan mau batuk esi bisa sujud maghriban. Batuk esi bisa sujud nang bumine Allah, salat Isya, syukur-syukur qobliyah ba'di Allahumma. Lha niki. Kabeh mau didapatkan selagine urip nang alam dunya, bisa salat ya nalikane urip, bisa mangkat ngaji kaya niki ora ketang jagung nang du terpal sisan ya nalikane urip. Tapi nek wis manggon nang alam kubur apa yang terjadi? Anane mung gembor jerit karo nyuwun kali Allah, gembor-gembor rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fi ma taraktu. Jawabane Allah mantep, cetha welo-welo. Kalla, wis ora bisa. Gembora kaya ngapa, jerita kaya ngapa, nangis model kaya ngapa, innaha kalimatun huwa qailuha, langka gunane. Mulane selagi niku lan jenengan mripate sebisa nyawang eseme rembulan padanging srengenge ombere jagat niki, monggo sarang-sarang umur sing ora suwe niki, umur sing boten dangu niki, wektu sing singkat niki digunakan sebaik mungkin. Insya ibu umure mun swidak, jatahe menungso paling banter nderek kali Kanjeng Nabi umpama luwih bonus, umpamane kurang berarti lebih disayang kali Allah. Umur 63 tahun. Ewatene luwih kang 63, alhamdulillah bonusan THR. Kurang saking 63 wis dipun kali Allah, alhamdulillah berarti nopo luwih disayang kali Allah. Buktine nopo leng lakoni kemaksiatan dadi ora tambah. Mulane wong diparingi urip alhamdulillah berarti nopo dhewe kesempatan nyembah kali Allah. Diparingi mati pun alhamdulillah nopo barokah mati pintu kemaksiatan ditutup jeglek kali Gusti Allah. Buktine nopo barokah mati mayit wis ora bisa ngrasani wong. Mulane mayit dikubur dewek-dewek. Nek bareng-bareng rasan-rasanan. Kowe matine kena ngapa ya kowe. Masya Allah, ngaten nggih, mulane selagine kula jenengan urip, Bu, selagine urip nang alam dunya anak lanang, Dehasbi Khairul Anam, Mas Miftahul Arif, Mbak Basirah, sak menika didongakaken muga-muga nak lanang Hasbi putra nembe setunggal. Ngaten nggih, didongakna tambahane barokah kathah. Bonusane barokah. Allahumma, kita kirim Fatihah, mangke dereng-derek solawat sareng kali Nurus Syafaat. Punggelan nggih. Fatihah kita kirimkan datang anak lanang Dehas Bibin Miftahul Arif Mbak Basirah. Muga-muga anak lanang menika Hasbi Khairul Anam bin Miftahul Arif Mbak Basirah dadosaken lare ingkang saleh, ngalim, manfaat, maslahat barokah lan barokai datang keluarganipun tiyang pun lan warga masyarakat Sawangan umumipun. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وبلمدح محمد وأبا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى نعم لنا بالشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى صلي به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستجاب ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد قرم العلي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد الصرفاء نرجو من فضل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمدح محمد غير العلي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد صرفا نرجو من فضل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى. البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad صلي وسلم دائما على أحمد وعلى الآل والأصحاب ما قد وحى والآل والأصحاب ما قد وحى. Lelo lelo lekong anak lanang nandur jagung cilik ngaji cilik cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Lekung lelo lekung lelo lekung anak lanang nandur jagung cilik ngaji no cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji cilik cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب ما قد وحدا والآل والأصحاب ما قد وحدا. Becik becik ketitik anak wadon resik resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Beci-beci ketitik anak wadon resik resik cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji cilik cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على الآل والأصحاب ما قد وحدا والآل والأصحاب ما قد وحدا. Muhammad menjelaskan anak bayi niku lahir pada mulane de hasbi niku sami bayi-bayi sing bedakna bayi dadi duwe derajat pangkat mengkone walaupun pangkat menungso ora ketuker. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wis ana jatahe masing-masing tuh rezeki ora bakal ketuk, ora kaya sendal. Nggih, kan sendal kadang kala selen. Ngapunten. Setunggal. Bayi metu saka weteng biyung niku diprihatini terutama cek dereng bayar listrik anu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayi metu saka weteng biyung rupane pada. Quran bahas bayi metu rupane pada ora duwe apa-apa, tapi bocah dadi apa-apa mengkone gara-gara tirakate wong tua. Langka anak hebat tanpa wong tua tirakat, rekasane wong tua dadi barokah mulyane zuriyah. Allahumma niku pelajarane ngaten. Terus malih nek niki kan petite bulan Rajab, niki pun malam sadran, Bu. Nggih. Sekalangan bulan Rajab mlebu bulan sadran, ndonga nggih kula ndonga nggih jenengan muga-muga diparingi umur panjang, saged menangi sehat nggih, ora mung menangi tok, menangi sehat nang bulan sadran, sadran rampung sehat menangi sae ing dalem bulan Ramadan. Allahumma cek loro-loroan. Dur. Allahumma sholli ala Muhammad. Malih. Kalau wingi kepengker mbahas Isra wal Mi'raj. Niku surah Al-Isra mbahas perkara min tahat ila fauq, dari bawah ke atas. Dari bawah ke alam bumi munggah teng alam langit. Lah ayat surat berikutnya setelah Al-Isra surah napa Mas? Al-Kahfi. Niku njelasaken min fauq ila tahat, dari atas ke bawah. Napa? Mudune ilmu. Mudune ilmu. Kalimatnya napa? Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Termasuk Al-Kahfi nggih, termasuk ibu niki urusan nggo wiridan, tapi sing penting rodo mandan nggih, mandan apal. Apal nopo? Ashabul Kahfi. Tiang pinten? Pitu, segawone pinten? Setunggal. Apal mboten? Asmanipun. Mbah Yai Dawu wong nek apal asmane Ashabul Kahfi niku ora usah nggo wiridan, sing penting ngertos apal, ora usah nggo wiridan. Ngertos apal asmane Ashabul Kahfi niku Mbah Yai le ngendika napa? Mandan angel kenang tenung. Ngertos tenung? Santet. Ngaten nggih, mandan angel kenang bukhul-bukhul, mandan angel kenang santet. Mbah Yai ngendika nek apal asmane Ashabul Kahfi sisan kali segawonipun, ngomong asu mbok kasar. Segawonipun, mandan halus banget ya, segawonipun. Dan segawonipun nggih. Niku jenenge masing-masing. Monggo dicatet ya kena, diapal nangge alhamdulillah. Wong nek apal Ashabul Kahfi niki asma tiyang 7 pemuda 7 plus segawonipun, gugukipun. Niku wonten jenenge. Siji Ashabul Kahfi asmanipun apalaken 1 Maksalmina, 2 Tamliha, 3 Martunis, 4 Nainunis, 5 Sarabunis, 6 Dunawanis, nomor 7 Falyastaq Yunis, 8 segawonipun Kitmir. Apal? Monggo. Falyastaq Yunis, Syarabunis, Nainunis, sinten malih? Martunis, Zunawanis, Tamliha, Maksalmina. 7 segawonipun jenenge sinten? Kitmir. Apale mung kitmire tok. Kitmir. Ya. Kitmir. Asmane napa? Segawanipun gugukipun Ashabul Kahfi jenenge napa? Kitmir. Baleni Maksalmina. Oh, arti dirukna. Oke, yes. Maksalmina. Tamlikha. Martunis. Nainunis. Sarabunis. Dunawanis. Falyastaqyunis. Kitmir. Ya cekane kitmir tok. Niku Mbah Yai ngendika ora usah nggo wiridan, sing penting apal ngertos niku faedahe napa? Apal asmanipun Ashabul Kahfi sak segawonipun niku diparingi kaya-kaya rada angel kenang santet. Angel kenang tenung monggo. Diapalaken ora usah nggo wiridan. Kula lagi masak martunis. Kitmir. Ngaten nggih. Niku asmanipun ngaten kan 7, segawanipun setunggal. Ngaten niku. Maksalmina. Ngaten niku nggih. Tamlikha, mardunis, nainunis, dunawanis, sarabunis, falyastaqiyunis. Terakhir sinten wau niku? Kit. Ah, paling kitmire bener ngandel. Kitmir. Ngersing nis-nis ora patia apal, martunis apa ora pati apal tapi kitmir. Nah, apal alhamdulillah. Napa? Jadi setelah surah Al-Isra menceritakan peristiwa bumi teng alam langit, setelah itu dibabak karo surah berikutnya Al-Kahfi napa? Alam langit mudhun teng alam bumi rupane ilmu wujude Al-Qur'an. Napa kalimate? Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'alahu aywaja. Niku nggih, niku apa berarti? Kesinambungan, keselarasan. Ayat surah Al-Isra membahas pelajaran alam bumi munggah teng alam langit. Al-Kahfi bahas alam langit mudhun teng alam bumi. Niku Quran kedudukannya sebagai nopo? Tibyanan likulli syai'in. Membahas sedoyo perkawis. Nomor loro posisi Quran bahas nopo? Syifa'ul linnas, obat kulon jenengan. Ben dijagi kali Allah Quran bahas. Pengen dijagi kali Allah napa mboten Bu? Pengen nggih? Kulon jenengan ben dijaga kali Allah, merga nang punggelan niki ora ana sing dijaga kali Allah langsung. Maksudnya kepriwe? Semua kita berproses dengan kehendake Allah. Apik dadi rusak, sae dadi remuk. Niku perjalanan kulon jenengan. Tidak ada jaminan selawase urip terus jasad nggih. Kalau ruh selamanya hidup. Awak tidak ada jaminan selamanya sehat terus, ora ana jaminan. Meripat kon genoh terus mboten. Ana kalane manten rebeng. Terus genah maning nek perlu duit. Dan sebagainya. Niku bumi sing jenengan tempati niku mboten dijagi terus-terusan. Maksudnya nopo? Semua berproses kersane Allah. Maksudnya nopo? Mau ne apik dadi rusak itu adalah alam dunia, tidak ada barang langgeng nang alam dunia. Maksudnya bumi sing jenengan lenggahe didadekna umah suatu ketika bakal meledak, langit dadi sawang dhuwur dadi atap kulon jenengan suatu saat ambruk, lintang rembulan ambrol, segara kidule nyong kana. Cilacap ketone ayem anteng lambake kadang gede kadang cilik ombake lah bernyiur-nyiur di pantai dan sebagainya kae rayuan pulau kelapa melambai-lambai nyiur di pantai di sawang apik oh ya klarine oh ya godonge oh ya apik di sawang angine suatu saat segara nikah meluntah nang daratan gunung Slamet gedene sak mana gedene nyatane kulon jenengan cecere gunung Slamet pada pe nunggoni mercon tapi muga-muga kaya dene jenenge Slamet ngaten nggih Merapi watuk Merbabu Kelut watuk. Muga-muga ya selamat ya jangan nanti. Watuk bahaya gedune semono mercone nggih. Insyaallah semoga-moga dijagi. Itu mawon gunung gedene semono dijaga kali Quran. Buktine napa? Zaman Mbah Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Syekh Jumadil Kubro. Niku kan mucal mulang gunungnya mledug. Dar der dar der. Akibatnya nopo? Ora kober ngaji, wong ana bencana. Ana bencana ora kober ngaji, ora fokus ngaji, fokus nyelametna awake masing-masing, ora kober jagongan kaya niku, ora kober-kober belas. Wong lagi ana bencana kon dadak jagongan kaya niki. Mboten kober. Mboten kober ngaji, mboten kober wong bencana. Akhirnya nyuwun ngenyang kali Allah, pripun ya Allah, gunung tetep obah, ning aja gawe resah masyarakat. Diparingi ayat, oh ketemu nang Quran. Gunung gede kaya nika anteng merga Quran. Napa kalimatnya? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede kaya nika adem diparingi waosan Al-Qur'an. Niki. Napa malih kula jenengan? Ketika kula jenengan kenang tenung sing diwaca Khitmir. Al-Mu'awwidzatain, dua obat. Falak karo Anas. Ki kayong mantan sumeng temeng awake ya, apa anak kepriwe sumeng kayong jan rasane kaya ora mawane rasane kayong ora mawane umume wong kaya niku. Oh sing diwaca napa? Mu'awwidzatain, dua obat napa? Falak karo Anas. Ngaten nggih? Kaya Kanjeng Nabi rin nggih nate kenging bukhul. Dadi anten jiretan didelan nang ngisor watu, Mbak Umar diperintah supaya njut jiretan, watu gede kena diangkat kali Mbak Umar, tapi jiretane Mbak Umar ora bisa nguculi. Kenapa? Ya mau barang gaib, jiretane ora mawa jiretan umum lumrah, mergane jiretan saking barang gaib. Akhire diparingi dua surah. Napa? Falak karo An-Nas. Totale 11 jiretan, setiap ayat dibacakan sampai rampung 11 ayat. Totalipun rampung pedot petil kabeh kersane Gusti. Gunung anteng diparingi Quran, napa malih kula jenengan. Itu yang dikatakan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ben kula jenengan anteng dijaga kali Allah, ora ketang seayat bu, ati kula jenengan wonten ayate Gusti. Ya ora ketang kulhu kulhu nggih Bu nggih. Ora ketang ibu-ibu rutinan yasin yasin, ora ketang apale mung salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal. Apale mung mujrimune tok. Ning ya wis alhamdulillah apal ora ketang petilan-petilan Quran. Niku ya diparingi Quran saayat. Amin Allahumma. Nah niki nggih. Kedudukan nomor 3, Quran niku napa? Wa hadza Quran niku no kitabun anzalnahu mubarakun. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Barokahe gedhe, wiridan sae zikrun mubarakun. Zikir sing barokah sanget wiridan deres Al-Qur'an. Umah ngadep ngetan, ngulon, ngalor ngidul terserah. Sing penting umah aja nganti ora tau diwacakna Quran. Nomor loro, umah aja nganti ora tau nggo salat. Bapak-bapak mempeng jamaah ayo. 5 waktu jamaah masjid langgar ayo. Wong ganjarane 27 derajat. Salat wajib fardu, maktubah, tapi nek salat sunnah umah tinggo nggo salat Bu. Tahajud teng dalem. Wong tahajud apike nang latar karo nang jero mrika, apike teng pundi? Teng mriko, lati mlebet. Antara ning ruang tamu karo ruang keluarga, apik pundi salat tahajud teng ruang keluarga. Antara ning ruang ngarep TV karo jero kamar, apik teng pundi salat tahajud nang jero kamar. Dadi ora dingerteni wong. Ora kewenangan wong. Kecuali jenengan lagi nggayuh sesuatu. Kadang kala sholat disinari langsung bulan purnama. Purnomo nggih, purnomo. Purnomo niku sama dengan badrun. Dadi nek nang Punggelan usahakan badrun aja jejeran karo purnomo. Ya lah ya, badrun ya purnama, purnomo ya badrun. Nah ya niku. Ah, masyaallah. La taj'alu buyutakum maqabira. Aja ndadekna omah kula jenengan kaya kuburan, ora tonggo salat. Umat tetep nggo salat, ora ketang duha. Ora ketang sembahyang tahajud Bu, ora ketang tahajud, ora ketang hajat, ora ketang nopo istikharah, istikharah nopo dukun jenengan monggo, ora ketang nopo umah aja nganti belas orang nggo salat. Sembahyang sunah teng dalem. Umah bin mendapatkan nurus sholah. Ngerti niki napa wau? Nur syafaah. Lah niki ben umat tambah barokah di salat nggo salat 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 sunnah napa nurus sholah. Pepadang cahayane salat. Mulane ben griyanipun dalemipun Miftah Mbak Basiro umane tambah barokah, umahe nggo salat. Limang waktu jamaah langgar masjid musola ayo, tapi teng dalem aja nganti ora nggo salat. Salat sunnah, Mbak Basiro rampung masak-masak jam 09.00, waktune kudu ning nggo nglelang gletak nang ngarep TV karo kipas. Angin. Oh, jebule mundut banyu wudu, nggelar sajadah, ora ketang kelalen ngadep ngalor. Saking kesel siang nganti kelalen madhep kiblat, kulon jenengan Mbak Basiro nggelar sajadah, dongakna garwane, dongakna putrane. Apa maning niki anak lanang ki urusane biung. Hah? Anak lanang ya sing pecine NU. Niki putrane biung, anaknya biung, eh? Anak biung. Nek anak wadon, anak bapak. Niku patokane kaya niku. Anak wadon kuwi anak bapak. Bagi bapak, anak lanang adalah harga diri, tapi bagi bapak anak wadon adalah suwarga. Anak wadon dididik bapak, mulane kadang kala rata-rata anak wadon lulut manjane maring ramane. Rata-rata. Nek anak lanang maring biung, apa-apa biung. Anak lanang apa-apa biung. Nek maring ramane ora bisa. Kenapa kuatir digebuk? Kayak nyong-nyong dewek nggih. Nek maring biunge lulut kerokan ya biunge. Jaluk apa ya biunge. Maring ramane Pak Roki, digawakna pacul. Ayo Masya Allah. Niku anak lanang. Nek karo rama kaya niku. Kenapa? Anak bapak maring anak lanang didikan militer, mergane bapak ora kepengin bocah anak lanang manja. Bocah nek sapet cilik dilatih manja nang pramane, walaupun bapak kulo yakin ora tegel, ora pengen galak karo anak lanang, apa maneh ora kepengin nutuk anak lanang, wong anak ya tetep anak, tapi bapak kepengin didik maring anak lanang ben bocah duwe mental. Mentalnya kepriye? Mental bocah lanang kayak ngapa? Aja kaget, aja gumunan, aja getunan anak lanang didikan bapak militer. Nek anak lanang didikan ibu, didikan Hello Kitty. Mak balon tuku, mak es tuku, mak niki tuku. Nek anak lanang, mergane apa? Anak lanang anaknya biung. Mergane anak lanang bojo esi kelingan biung. Anak lanang bojo esi kudu kelingan biung. Suami bojo duwe bojo lah esi kudu kelingan biunge. Nek anak wadon sudah apa-apa nek pasrah karo bojone. Ah niku. Arep tilik wong tua lah izin karo bojo lanang. Tapi nek anak lanang sudah otomatis duwe rezeki maring bojo wadon nafkahi haa, tapi juga tetap punya kewajiban nafkahi ibune. Niku. Niku anak lanang, anaknya ibu, anak wadon, anak bapak. Mergane anak bapak bagi anak wadon tumrape bapak suwarga. Kenapa suwarga? Dididik paling gede ner 21 tahun, anak wong lanang seneng diwehnake anak gawa. Maksudnya dibojok, dinikah, ya sudah bapak sudah lepas tanggung jawab. Mergane apa? Ya sudah dipasrahna karo penerus rupane suami. Ya sudah, anak lanang, anaknya ibu, anak wadon, anak bapak. Ayo niku, rumusnya kayak niku. Nganti jenengi lah nderek Mbah Mun dawuh, anak lanang melu jenenge ibune, anak wadon melu jenenge bapane. Bapane misalnya Pak Miftahul Arif, anak wadon misalnya mengko adine Hasbi misalnya. Anak wadon, oh anak wadon wong bapane asmane Miftahul Arif, ya bisa jadi anak wadon dijenengi M nggih, sapa M? Miftahul Jannah. Maimunah. Maimunah niku garwa Nabi lho Pak. Maimunah niku garwane Kanjeng Nabi wonten asmanipun Nyai Maimunah. Niku wonten asma garwa Nabi salah setunggile Nyai Maimunah. Saged lah nek anak lanang derek Ibu Basiro B. Wah niki Basirah berarti anak lanang ngarepe B. Bendrat. Basiron ya. Koro ya Basiron itu julukane Basiron. Ini kan Basira ibune. Mungkin anak lanang dijenengi nanti Basiron. Nah niku kaya napa Quran kalimatnya napa Basiron napa nggawa kabar bunga napa? Ya ayyuhan nabiyyu. Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Niku julukane Kanjeng Nabi basyiron, sing gawa kabar bunga. Ini niki Kanjeng Nabi julukane napa? Sing gawa kabar bunga. Mulane anak lanang dijenengi Basyir, Basyiran, Basyiran karepe napa? Ben ketularan Kanjeng Nabi gawa kabar bunga, gawa kabar seneng, gawa kabar bahagia, aja seneng yang rendah sapa-sapa, aja seneng ngremehna sapa-sapa, ketemu karo wong model apapun wong niku berusaha gawe seneng, gawe bombong, gawe gumuyu, gawe bunga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten nggih, niku barokahe Al-Qur'an, zikir sing utama sing sae. Napa malih le zikiran bakda salat subuh. Bakda salat wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Barokah wiridan bakda subuh deres Quran siji barokah umah. Nomor loro diparingi kecerdasan luwih. Syukur-syukur le deres Quran diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Lah niki ben kuat pikirane, ben kuat pengingate, ora gampang pikun cara tiang sepuhe, ora gampang kelalenan cara bocahe, niku amalane napa? Deres Quran diwaca karo walaupun apal Quran. Dadi mripat weruh tulisan, lisan moni, ati nampak, krungu sekabehane ummah niku kabeh dadi barokah. Amin Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane niki kadang-kadang dihasbi khairul anam, ahli Quran, ahli salat, ahli ilmu, ahli kebagusan, ahli barokah. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayanin dzukain wa irsin wa istibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazzaha an kauni wa fi'lin wa niyatin bihi ashafi min kulli da'i wa nuruhu jadidun li qalbi wa hayrati elingon hasil ilmu angin nem perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo dukain wa irsin was tibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin rupane limpat lobe sober ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimul la yuballu sabau tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi tajalin wa khairati anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamun qadimul la yubayinu sama'u anazza qawli wa fi'lin wa niyati asafi bi kulli da'in. جهل وخيرات. فإن كان ذا شر فاجتنبه سرعة، فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي. Yen ana kanca lakone ndang dono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Kalamun qadimun la yumallu sama'u tanazzaha qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in nur dalilun li qalbi jalin wa hayrati. Padha sambat padha ngletak padha ngatang tanpa nyawa, separan-paran padha nangis randuwe bondo. Tegal sawah dinandur kapas penjajah negara, raja kaya dirampoki dipekali ante londo. Kalamun qalibun la yumallu sabauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatihi ashfafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi tajali wa khairati. Urip iki mung sepisan, lacut nerjang larangan, ojo lali marang pangeran, wayahe salat kudu kelingan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Derek kiai kanggo tuntunan le padha ngaji sing tenanan, maca selawat nganggo aturan, aja jogedan kaya orkesan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alal kahfi salatullah, ala syafi salamullah, bi muhyiddin khalis minal balwa ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dek Hasbi anak lanang nih. Berarti jagone Mas Miftahul Arif anak lanang. Kesayangan Ibu Basiroh anak lanang. Bedane anak wadon jagone Ibu Basiroh tapi kesayangan Mas Miftahul Arif kewalikane. Dek Hasbi bin Miftahul Arif lare-lare teng Sawangan semua pada sing bedakne napa wau tirakat. Kula matur lare-lare Sawangan monggo duwe kepengenan dadi apapun, dadi pejabat, dadi dokter, dadi apa? Maling. Oh mantri. Mancing. Ya wis mancing wong mancing paus nang kono ya. Wong segara do ya wis. Monggo melu layaran ngono. Dereng-dereng nang Natuna nang di papan terserah. Monggo. Langka wong hebat tanpa disertai tirakat, langka wong mulia tanpa disertai laku rekasa. Mung kari nampak sapa wonge bisa, tapi kon ngumpulaken dadak golet angel parane, angel pol-polane. Mbah Kanjeng Nabi saged dados nabine Allah tidak lepas lampah laku prihatin. Syekh Abdul Qadir Al Jilani kita kenal thoriqahipun al napa, Qadiriyah. Thoriqah Qadiriyah niku sedaya nglampahi tirakat. Mbah Bahauddin An-Naqsabandi tirakat thoriqah napa? Naqsabandiyah. Sedaya ulama-ulama agung, wali-wali Allah tidak lepas lampah laku tirakat. Bahasa agama riyadhah. Cara Jawane nyong tirakat. Lebih Jawa maning tapa. Apa kuwi tapa? Setata wong papa. Maksudnya kepriwe? Papa kuwi mriyang? Enak-enak mangan, ora kena mangan. Enak-enak kumpul karo keluarga mangan-mangan, dheweke mandan mingsir sedela. Enak-enak kawan-kawan ngees, degan, ora kena engko kon puasa. Eh? Enak-enak turu rupane selimutan eh. Enak-enak turu, wengi-wengi kepenak selonjor selimutan, eh ora turu. Kon perlune apa? Tangi melek ing wanci dalu. HP-ne di wong wengi-wengi ora turu tapi dolanan HP ya pada baik. Lah iya, nyong tirakat wingi. Ngapa? Sewengi dek nyong ora turu. Ngapa? HP-an. Ya, enggak, jenengan nek malam weton kok urip, maksudnya menghidupkan malam weton jenengan, HP geletakna. Arep jagongan karo kancane jagongan, tapi HP geletak geletak. Nah, kuwi pada penjenengan tirakat tapi pikirannya nang kana-kana gara-gara dolanan HP. Nah, maksudnya kayak niku. Jenengan kan nek dolanan HP kan wonge nang kene, pikirannya mbok mari ngendi. Contohnya apa? Pak RT dolanan HP. Wis dolanan TikTok mikiri negara. Sing dibahas menteri keuangan. Sing dibahas menteri kiye, menteri kae, menteri kiye. Tingkat RT bahas menteri. Ngeten nggih? Tingkat RT sing dibahas menteri. Wong tingkat RT pembahasannya menteri. Ya, coba niki. Kenapa bahas menteri be dilakoni? Dolanan HP. Dan niki. Jadi kadang kala kita wengi nyong wingi, Mas, alhamdulillah nglakoni sesuai anjuran jenengan. Ngapa? Malam wetune nyong misalnya Rebo Paing atau ngesuk Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon. Jam 40 nggih, Mbah. Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon kula jan melek, alhamdulillah. Temenan? Tapi melek ora bojone. Eh, tirakat sing kesenengane apa aja dilakoni. Niku wonten nggih wong tirakat misale bapak duwe kesenangan daharan. Apa misalnya? Misalnya sing paling di favorite. Mas, misalnya jenengan apa? Favorit mak jenengan napa? Favorite napa? Wis samoni-monine napa? Rendang ya. Misalnya niki Mas rendang. Rendang apa? Daging apa? Daging kadal apa daging? Ya sapi nggih. Misalnya sapi. Ya niki Mas niki duwe kepengenan favorit. Eh, makanan favorit daging rendang. Masakan rendang. Niku, oh, masakan rendang amo banget. Jebule anu masako. Rasa sapi. Berarti tirakate jenengan ngilari rendang. Niku wonten. Jadi apa kesenengane, apa kecintaan makanan itu justru malah diilari. Niku juga bagian dari tirakat. Misalnya ibu seneng banget, wong jenenge wong-wong tua ya, daharane ya jengkol. Seneng banget. Jengkol enom. Oh, seneng ana jengkol enom wis ora mikiri bakso-baksoan. Tapi bakso gelem, nek bakso-baksoan ora gelem. Eh, misalnya ibu jeneng wis pokoke lalaban terima mung jengkol nom seneng banget. Lah ibu tirakate berarti karena jenengan kesenengane jengkol jan temenanan senenge karo jengkol, berarti jenengan tirakate diniati puasa ngilari jeng. Niku wonten kaya niku. Wonten. Jadi daharan kesenengane apa? Puasa, tapi puasa ngilari kesenengane. Maksudnya kayak niku. Puasa ngilari kesenengane. Jadi sing saben dina kudu ana kue. Contohnya apa? Misalnya kerupuk. Nah, nyong pokoknya nek madang ora ana kerupuk mending ora madang. Nah, misalnya ini ku pokoknya nek ora ana tege bening, tege bening ya, Mas? Cara ngene ya, apa cara sayur bening, jangan bening. Nggih, Bu, nggih. Sayur bening nggih. Heeh, kencur niku lho. Ha nggih, sayur bening. Lah, nyong nek ora ana sayur bening, pokoknya nyong ora mangan. Nah, berarti puasane ngilari sayur Jadi apa kesenengane itu diilari, tapi tetap diniati. Ora mung saben-saben kesenengane diilari kabeh, diniati apa. Niku bagian dari tirakat. Niku wonten. Termasuk guru kula nglampahi kaya niku. Wonten satu makanan, seneng banget karo niku. Seprene mboten dahar niku kenapa? Walaupun ketone mangan biasa, tapi lagi puasa ngilari dahar kesenengane. Niku wonten. Ngaten nggih? Niku juga bagian dari tirakat. Niku wonten. Masyaallah. Pokoknya nek cerita tirakat ora rampung-rampung. Sewengi dek ora rampung. Tapi kalau matur tidak ada orang hebat tanpa laku tirakat. Sekalipun ngedegna Keraton Mataram sing sekarang dipecah dadi papat. Surakarta Hadiningrat Adipati Kadipaten napa? Mangkunegaran. Terus Ngayogyakarta Diningrat napa? Pakualaman. Niku awale siji Mataram. Bumi Mataram maune desa. Ditirakati oleh sinten? Putranipun, asmanipun Danang Sutawijaya utawane Panembahan Senopati. Kue bae beliau wareg perkara tirakat. Pangeran Diponegoro badhe nglampahi perang ageng yang ngaten niku perang Jawa asmanipun. Gede pol-polan, ewon-ewonan, termasuk Banjarnegara melu mbelani Diponegoro. Banyumas kan, Banjarnegara maune Banyumas. Pecah dadi papat, Cilacap, Purbalingga napa? Banyumas, dewek Purbalingga karo pundi? Banjarnegara. Kolo paking nggih. Kolo paking luar biasa. Lah niki biyen niku kita itu pasukan wong ngapak mbelani kabeh karo Pangeran Diponegoro. Ora mbelani Landa. Mulane kita wong ngapak pasukan egaliter. Berdiri sendiri melu Pangeran Diponegoro. Lha niki kita juga patut bangga. Walaupun kadang-kala bahasa ngapak nang wetan ya kadang-kala sing krungu ya pada guyu. Iya. Ya walaupun ngangeni lho, ngangeni. Bagaimanapun kita wong ngapak niku Masya Allah, bahasa tertua. Bahasa tertua. Niku apa? Sesuai dengan kalimatnya a a a. Mulane hanacaraka pun tetap hanacaraka. Bisa dadi o nek ana sandangane. Taling tarung dadi o. Hono coroko. Tapi asline aksara ora hono coroko. Hanacaraka, data sawala, pada jayanya maga batanga. Mulane kita ya juga bahasa tertua, terutama salah satunya bahasa ngapak. Mboten opo, mboten sido, tapi tetap kayak tulisannya apa, sida, lunga. Lah iya, angger wong wetan kan tulisannya sida tapi nek maca sido. Tulisannya nang WA misalnya op apa, tapi nek maca opo. Lah kita mboten tulisannya apa ya diwacane apa. Tulisannya sida ya tetep diwaca sida, ora digawe sida mboten nggih kita ngapak. Ngaten niku nggih, kulane bangga dadi wong ngapak. Bangga napa mboten? Bangga napa mboten? Ya jare orang ngapak ora kepenak. Iya, orang ngapak ora kepenak, orang ngapak ora kepenak. Ngaten nggih. Masyaallah, semoga-moga barokah ngapak ngaten nggih. Diparingi pengayoman kali Allah Subhanahu wa taala. Niki pun mahalul qiyam napa dereng Mas? Badhe nggih kula nderek nggih kersanipun pikantuk barokah niki riwis-riwis grimis jan dadi nek krungu lagu ana kopi ana gorengan gedang jan nikmate pol-polan wis kaya kuwi ana rungu-rungu gamelan iwang condro wis ilang cit arane ya. Masyaallah. Mun Mas, monggo sarang-sarang pokok peling kula datang ade lanang di Hasbi Khairul Anam aja mung semende karo wong tua, aja mung semende karo tirakat wong tua, kudu berusaha belajar tirakat dewek, prihatin dewek lan monggo sarang-sarang sing karena kula menekankan bagian tirakatipun. Kula menekankan bagian tirakat riyadhah. Mulane silakan Dek Hasbi nantinya jenengan punya kepintaran apa? Arep takon tirakat apa, saged sowan tenggene kula. Tapi sing penting siji, duwe kepinteran. Apapun itu, lo nyong Mas pengen dagang, ya. Puasane nopo? Iya. Mas nyong pengen dadi pejabat, puasane nopo? Iya. Mas nyong duwe keterampilan gawe kayak gini, ditirakati diceroni, iya. Mergane rejeki sawab sekang lantaran. Ora karepe simsala bim abra kadabra. Ngaten nggih Bu nggih? Mulane direwangi tirakat riyadhah ben mantep atine ora gampang kegoda. Primilo. Men kuat batine, kuat pikire, direwangi tirakat. Mulane jenengan ngertos ana wong selama hidupnya ngilari nasi, ngilari sega. Kan wonten nggih. Niku barokah napa wong nek ngilari sega, siji awake enteng, loro pikirane banter. Niku wong ngilari sega. Dadi pinter le ubet-ubet. Niku nggih. Dadi mboten apa, mboten gepok lah cara-cara rantai roda nggih. Dadi ana bedalane. Niku wong nek tirakate ngilari sekul, siji awake enteng, loro pikirannya juga enteng. Dadi ana bedalane niku wong tirakat ngilari sega. Nah, niku wonten. Beliau lare-lare terutama kula menekankan adik-adik wonten Punggelan, khususnya wonten Sawangan, umum khusus malih wonten Sapu Angin, si Pondok Sapu Angin. Monggo sarang-sarang kalian Mbah Yai nderek ngaos, tapi jangan lupa diimbangi awak kita sedaya, diimbangi kebatinan lantaran gede tirakate. Mergane kula matur dari awal, tidak ada orang hebat tanpa tirakat, semua kita sama, bayi sama, bayi rupane pada, derajate pada, sing marakna beda saka kancane adalah wong nek kepengin hasil beda sakaliane, usahane eling usahane juga kudu beda sakalia liyane. Nggih ngono nggih. Lah wong sugih hari ini ketone kepenak, sugih ya, kepenak ya. Oh, mbiyen oleh rekasa pontang panting kaya ngapa, oleh dinyek wong kaya ngapa. Yang gini wong nggih, oleh perjuang kaya ngapa, wong kari ngerti kepenake tok. Kan ngaten nggih. Ora ngerti rekasa nuli pontang panting sikil nggo sirah sirah nggo ndas. Kaya ngapa nggih, Mas? Adus keringet kaya ngapa, tukang sono udan-udan dilakoni, lunyu-lunyu dilakoni, eh? Gutul ngomah keteplik ngono nyatane pengajian. Hah? Masya Allah, semoga-moga barokah. Amin Allahumma. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد جد. الله يا نبي سلام، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اضربوا يهدى المساني فزار اليوم غرا سميعوا بجمالي فقى في الحسن يبرق. الله يا نبي سلام، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسادي مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤمن. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام. مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نايا سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا بجواري خير مكان مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وصلاة الله تشاء أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin, amin. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بنعمتك على أبوء ذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wa taqdilna biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syadar nabi 'indaka 'ala darajat wa tuballighu wasal khayat min jami' rahmati wa hayyati wa badal maut innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afatan jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-matina wa rahmatan 'inda al-matina wa maghfiratan ba'da al-matina. Allahumma bina 'alaina fi sakaratil matina wa najatan minan nar wa la wadli rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muga godhong laban nang tengah sawah, warga Sawangan ahli salat jamaah. Godhong laban, godhonge menur, Sawangan tambah makmur. Amin Allahumma. Barokah, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Lepat kula pangapunten kathah kelepatan kula mesti kathah kelepatan pangapunten nggih Bapak nggih. Terima kasih keluarga besar Mas Miftahul Arif kalih Mbak Basirah sampun kalampan dalu menika sareng Mbah Yai kepareng somo rawuh. Kula inggih ngalap barokah para alim para masyayikh. Terima kasih. Nurus syafaah barokah manfaat selah maslahat. Lepat kula pangapunten terasakan kali Nurus syafaah ngantos jam sekawan nggih. Solawatan nggih. Monggo kula nderekaken lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terasakan katuran Nurus syafaah sumangga. Allahumma sholli ala Muhammad.